Bapak niku Mas Dal cap gomek ning Cicok. Nggih. Kula pas ngam to. Lho, kluduk lho, nggih Pak. Wah, den ya seneng cap gomek to, Pak. Bapak itu pelanggan setia kok. Oh, kan dhisik. Cap gomek terus Pasar panggih maem ayam Solo nggih panggih. Nggih. Terus bakso bonek kepanggih. Sing ora tau nang cangkringan kono. Dadi disiki Pak Bupati. Kok kula jak riko kok gitu. Kalau wengi kula teri jatah balik akhire nika. Lah nyapa kok balik? Mambu jatah. Kok semanten memang dirangkul tenan. Kula dek wingi ditangkleti. Letik piye tanggapane? Alhamdulillah Pak nggih. Sok rame sok seben. Ceblok idik sak yuta. Teng riku teng terminal lama ngriko. Panggih melih tenggene Bapak pas sosialisasi. Teng Lodaya. Le piye tanggapane? Nggih sok rame sok seben Pak. Nyoh nggih anake karo bojone sak yuta. Enten pertemuan niku enten ping 5 Pak. Kula duwe dik mang yuta totale. Nggih. Lah kok niki wajeng bidal di WA Pak Le. Jolali lho engko bengi wayangan. Nggih. Nggih Pak, sing mang yuta dengi panjere lho ya. Oh nggih Pak aku. Tiba EDP to, tiba EDP to. Tiba EDP to. Tiba EDP. Juata. Abang tukule malam rezeki. Oh, ayo dong ngaji. Timen besuke kenonggo sangu pati. Tepuk tangan untuk Jo Klitik Jo Kluduk 2 Ju. Oh, Bapak Bupati, tak dongane akeh rezeki. Oh, Bapak Kajari. Insya Allah adil untuk mengadili. Oh, penonton malam ini tak dongane uripe bakal mukti. Bakul melu kae. Muga-muga laris. Kok ora gawe nadae pripun to Mas? Wong kabeh pakai nada kok enggak pakai nada gitu. Kowe nang ngarep tok aku bukan mikir nek. Apapun pekerjaannya itu pasti menggunakan pikiran. Mula alhamdulillah Mas Bambang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, alhamdulillah wa syukurillah. La haula wala quwata illa billah. Dalu niki mugi-mugi Kabupaten Blitar anggenipun mangayu bagya ambal warsa. Insyaallah ridho lan hidayah pikantuk berkah lan barokah Allahumma. Amin. Alhamdulillah Mas Bambang. Jer kula kalian panjenengan tinimbalan lumantar hari jadi Kabupaten Blitar insyaallah menapa ingkang dipun pimpin kalian Bapak Bupati Bapak Cirianto insyaallah ing dalu menika sineksenan warga masyarakat cinatet dalam kepemimpinan beliau tidak membedakan atribut pangkat atau jabatan. Insya Allah pejabat akan selalu ingat janji-janji untuk masyarakat. Tepuk tangan untuk tepuk tangan untuk kita semuanya. Oke, mula Mas Kluduk. Napa? Terima kasih Pak Bupati Lenggah seluruh jajaran Forkopimda. Pak Kajari nggih lenggah. Kita harus bersyukur biarpun sampean asli domisili kota, tapi usahamu di kabupaten. Ya ya. Iki wong kota ning usahane ning kabupaten, Mas. Weh. Ya iya kuwi. Tapi tidak ada bedanya antara kota dan kabupaten. Kene. Ngono. Pone Pak Rianto kuwi wis kaya bapakku dhewe. Lah nek bapakmu bengi kok njaluk bayaran kowe. Kudune bapak ki lah ya paling ora bekti Kudune gitu, ya, Mas. nggih. Bekti sama Kyai Sepuh, apalagi orang tua. Bapak ki kon bapak dadi lek paribasane aku dadi anake. Bapak ki yo nyangoni anake. Lah nek anake sukses kudune lak genti ngopeni wong tuane. Lho perlu sukses wong tuane bupati anake dagelan kok. Gendeng aja iki.
Lho paling ora ki lah yo. Iki lak hitungane ngono lho, tingkatannya seperti Iya itu. iya, tapi Wah, beliaunya Pak, bapakku wis dadi bupati yo. wong tuwa ki Aku ndek iki yo dadi bupati, tak padani bapak kula Pak Bambang. Oh ngoten nggih. Piye Pak Mas? Rianto, kan saya tuh kalih bapak kan cedak to. Nggih. Kula niku kalih Pak Rianto pengeten. Jan ngono. Bapakku kok dadi bupati lho. Terus Aku yo kudu dadi bupati ya. akhirnya kamu mencalonkan. Alhamdulillah saya itu dadi bupati, Pak. Akhirnya Tapi sedina pun lengser kula. wah, berarti anu kurang amanah sampean. Nyapa kurang mana? Ah, jadi bupati enggak amanah berarti langsung diturunkan. Dadi bupati ketoprak pas karnaval ndek iki terus akhirnya mudhun aku sik wis leren neh. Wis sedina tok. Sedina tok. Mbok ngomong nek karnavale dhisik terus dadi bupati ngono. Lho, sing penting lah bupati. Mhm. Apapun bentuk atributnya, sing penting cita-cita. Dewer-ewer. Lho, kok kaya anak Kok kucing? dewer-ewer piye? Kok kaya anak kucing to kowe? Anak kucing dasmu. Lah kok dewer-ewer iki piye? Tegese iki lek ning nggon biyen zaman Pak dulu sebelum Dulu, beliaunya menjabat. Nggih. Terus dulu sebelumnya menjabat, akhirnya kula terus Pak Bupati kan ning ndi-ndi kon wayangan kan Pak Selalu Rianto rawuh. rawuh. Aku seneng dewer-dewer kalor gitu. Masyaallah. Terus akhirnya terus barno terus tak enteni kok ora wayangan neh ning ndi-ndi. Nggih, nggih. Tibake kalah niko kalah to. Kegagalan adalah kunci Kalah. dari kesuksesan. Kalah karo duit 20.000 terus Nggih. akhirnya Contongmu. Secara birokrasi politik tuh sah-sah wae. Ini lah, yang penting kembali ke naluri masyarakat. Loh iya, saya yakin bahwasanya kegagalan beliau itu beliaunya selalu menyusun program untuk kebaikan Kabupaten Blitar Mempersiapkan. selanjutnya. Nah. Tapi beliaunya itu orang mau menang, orang mau pesimis, Iya, tapi optimis. Beliaunya tuh optimis bahwasanya beliau itu akan jadi dan kedepannya program-program yang ada di Kabupaten Blitar ini akan terrealisasi, dalan-dalan bakal diapiki kabeh. Pak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dan alhamdulillah beliaunya ngasto sak menika. Nggih. Gitu mboten? Nggih. Loh niki lek ra tresno ora dipilih neh lho, Pak. Tenang. Oh iya. Nyatane nganti lenggah dados bupati sampai sekarang prioritas kesejahteraan masyarakat Loh, diutamakan, Mas. iya lho. Kayak delok ngarep kabupaten, Apa? endok pirang-pirang truk dicepakne. Matamu apa dikirim neng Nusa Tenggara kan lho kuwi bantuan kuwi. Loh, lah mula kuwi sosialnya kan tinggi. Tinggi, Pak. Dan alhamdulillah sosialnya tinggi. Insya Allah besok pagi Kabupaten Blitar akan mengirim bantuan ke Nusa Tenggara Timur. Lho kuwi lho. Ndoke pira 8 ton. 8 ton, Dok. Setengah. Niku terus lek melotot pitike kaya ngapa kuwi? Lah iya. Kowe rasa mikir mlotot pitik Iya lho. nek nganti kingko kentekan ndok ya kepeksa ndokmu sing dikirim. Ndok loro bentet sitok ya. Pak Bambang, ndok lho karo sitok. Oh, lah iya. Sangklir kok iso. Jadi ini kok Kabupaten Blitar kabupaten yang hebat. Ngamin. Dalam ulang tahun 702 Oke. ini alhamdulillah Kabupaten Blitar mengirim bantuan untuk saudara kita yang terkena bencana. Nggih, nggih. Non sewu, niki cerita histori niki. Aja cerita lah wong ditanggap kok cerita. tapi cerita ning angkringamu kok wae. Wis Kowe iki tutup. ditanggap timbali kok cerita iki Wis piye? tutup, entek iki mau entek mau. Entek apa? Alhamdulillah enek wayangan kintek iki mau. Endas pitik niku biasanya kula mek 2 kilo. Niku mergo enek wayangan niki wae entek 3 pickup. Kula baca ndas. Ndas pitik iki. Ndas pitik iki mau. Lah nek kentekan terus gawe ndas apa ki? Ndas truk iki mau dibacem iki mau. Kowe iki omonganmu guyon, Mas. Iki nyambut gawe lho, Mas. Alhamdulillah Pak Bambang, Nggih, Mas. Pak Rianto. Sehat nggih Pak nggih. Amin, amin. Kula niku karena kedekatan beliau saya dengan beliaunya. Ya. Alhamdulillah. Jo, kowe anakku. Yen iso kowe dadi seniman, yen iso bojomu aja sampai dadi seniman. Nggih. Kudu duwe masa depan yang jelas. Jadi ada arahan Yang positif. lebih tingkat. Positif. Alhamdulillah Terus, sampeyan iya. bojo kula dados pegawai Pemda, Pak. Alhamdulillah. Karena kedekatan saya dengan beliaunya Pak Waduh. Rianto. Nggih. Tapi Pegawai tidak- Pemda. Nggih, Tapi ora kok sampe nyuwun to. gak jaluk. Memang Bapak memprioritaskan Iya. bojomu prestasi. Prestasi. Alhamdulillah dadi pegawai Pemda. Terima kasih Pak Rianto. Masya Allah. Nggih. Bagian apa kuwi? Pemerintah daerah ning disebut parpo. Pemda. Lah ya pemerintah daerah. Pemain dangdut. Alhamdulillah sampe niku elektron rame bojo kula. Sampean ki rung tau diwacakne Yasin po, Mas. Jenenge Pemda ki ning dindingkan ki artikulasinya ya pemerintah daerah. Kuwi sudut pandangmu, tapi dari sudut pandangku beda. Weh. Artimu beda, artiku beda. Lah terus apa ya sik ning gone daerah sini? Alhamdulillah dados pemain dangdut bojo kula menika saulan digedingi kalih
tukang son, Pak. Sebabnya apa? Kenyih kok, Mas. Korupsi, Pak. Kok Korupsi apa? Korupsi mic. Dadi angger nyanyi kayak mic digawa mulih. Terus? Angger gawa mic digawa mulih. Akhirnya saat ini kula nyuwun Pak, nyuwun pangapunten ini jujur saya ingin istri saya itu bekerja di pemerintah Kabupaten Blitar, Pak. Yang jelas itu. Yang jelas akhirnya Dan sama yang Pak pasti. Rianto diberi amanah istri saya menjadi Wakatibda, Pak. Masya Apa Allah. kuwi? Dhuwur banget no kuwi. Ya. Angger wakil lah wakil kepala. Wakil kok. kepala. Lah Tibda ki apa? Wakil Kepala Pelitipan Sepeda menika bojo kula alhamdulillah sak menika dados tukang parkir. Aku. Mbok ngomongin ning ngarepan tukang parkir ngono wae. Bas. Kok dadak Wakatibda ki ya ngopo? Bahasa itu harus intelektual itu harus dibawa. Ayo nek intelektual nek mau Wakatibda lek keduren to, Mas. Tukang, gue aja nyampein tukang parkir loh. Aku nyapa? Walaupun istri saya itu menjadi tukang parkir, Terus? tapi penghasilannya itu 1 bulan 35 juta loh. Piye Lah, kuwi? Pak Bupati itu loh 1 bulan nggak sampai segitu lah kok sampean bojomu tukang parkir kuwi lho kok 30. Saulan 35 juta. Neh nabung pinter. Loh iya, Carane, Mas. karo nyolong helm. Menika alhamdulillah dhewe wingi angsal BMC niku 7. Niku sekali KYT 8 menika saulan niku. Iki bocah ki ra ngerti undang-undang. Kamu kok kowe nek ngomongke nyolong atau pencurian ini Bapak Kajari lenggah paham dengan undang-undang. Kowe nek ngono kuwi wae ngomong aku. Kowe umpama aku tak elekne mergo itu masuk ke ranah hukum Undang-Undang 362 atau 363. Kuwi pencurian. Ngono lho. Iya iya. Kowe kudu sinau to babakan undang-undang kuwi. Iya iya iya. Dadi nek kowe ngene iki Nyolong ya. Nyolong. Kok nek 362 363. Lho kan ono siang hari malam hari, mbon nek saiki ono meneh Oh, tambahan. nyolong enek ya. Ono. Awan nyolong piye nek ya? Enten. Lek ngapusi. Lah kowe diundangne ra teko wis kadung di DP, penipuan. Pasale Pasalnya 378 KUHP itu penipuan. kaya roh. Masya Allah. Wong nek kepengin roh hukum, serawung karo sing ahli hukum. Lek main. Main Ngeslot. wah, itu masuk ke pasal 303 KUHP. Itu perjudian. Layak. Ngawur kowe ra nyawang. Apal. Adimu sinau, Mas. Sinau apa ya mergo apal kowe tau dihukum kok piye lho. Tau dihukum. Kok kowe mbiyen telung wulan yang glundung ngono. Perjalanan ki penting. Perjalanan apa? Isone ngono lak akhire iso pinter sinau hukum ngono lho. Iso ngimek kuwi tak no. Lho, lah kok iso ngono kuwi lho? Kowe aja ngono, kowe nek pelecehan lho kowe. Lho nyapa? Lho, nek kowe karo aku gak seneng mesti ana pasale. Roh kowe pasale. Piro? Lho, Kowe lek ngene iki mentel ngene ya. Lah iya. Kena pasal lho kowe. apa kuwi? 521. Kuwi pasal apa neh? Makan pitik. Kuwi Cengoh neh ta iki. Kowe jan mbok dhisik diselaraskan lho. kowe iki lho kok ngomongi aku. Ngapa? Lha wong bojoku lho saya lho. Pripun? Bojo kula kuwi sakwise dadi Wakatibda. Mbok tukang parkir ngono wae ora usah gawe Wakatibda. Isin-isinke wong lho. Sakwise dados tukang parkir, Nah, Pak ngono. Bambang. Nggih. Alhamdulillah kedekatan saya dengan Pak Kajari, bojo kula mbiyen niku lulusan sarjana hukum, Pak. Oh ngono. Alhamdulillah sekarang juga bekerja di kejaksaan. Wah, jadi Ya. ijazah apa to? Pindah-pindah pegawaian. Bojomu ki pira? Bojoku siji. Genah kuwi. Tak kenal, tapi lek kowe ketok akeh, ketok dadi Cakeme. Wong siji ya siji padha nyambut gawene enggak kok. wong awakmu yo enek-enek ngono. Iki di streaming lho. Lah pancen tenan nyapu Engko to. nek jenenge ngono kuwi Lah. pembohongan publik engko seneni. Nyapung kasunyatan. Yo dong guyu yo, dong guyu. Yo guyu kene, guyu. Lah ngono, ngene iki padha aku ngibadah nyenengke sampean. Ngono, ning asline yo iya. Lara lho iki kok. Lah ngono kuwi kaya tenanan wae kok iso. Bojone Pak Kajari. Nah. Enggak ada hubungannya sama Pak Kajari kok iso. Bojo kula mbiyen Pak Bambang. Piye. Menika bojo kula mbiyen menika nun sewu. Janjane menika sejatosipun sampun teng ngene Lho, pengadilan ya, Mas. Pengadilan. Nggih. nyambut gawe teng ngene kejaksaan, Pak. Oh ngono. Menika bagian penuntut. Penuntut apa kuwi? Nggih, nuntut dadi kula niku ning omah niku dituntut kon kok niki. Oh, jenenge delemis Mas kuwi. Wah, kowe iki jan nun pangapunten, Pak. Nggih. Nek Mas kula niki arahnya kan ke keluarga. Nggih. Kalau saya itu kan teng instansi ke pemerintahan seperti ini. Duh. Kalau istri kula itu Nggih. satu level sama Bapak. Itu olahraganya satu level. Hobine apa, kuwi? Mas? Loh, sakniki kagungane Mas Kaji Beki
Sing tenis kae, padel kae. Saiki olahragane kuwi. Omong ora cetha lho padel-padel. Lho, Lah iya kuwi. lah nek trimo olahraga ngono karo bojoku lho, Bos. Apa? Bojoku nun sewu, hobine ya Nggih. outbound. Wah. Outbound iki pemanjat tebing kae kuwi. Ngapun dadak manjat tebing bareng iki. Outbound iki sing menek kae. Ora arep paham artine kowe. Out ki keluar, bon ki utang. Nanti bojoku ya metu no golek utangan bridil. Ya wis tokno pancen yo wakate dak. Iku nggih nggo nambeli angkringan sing sepi ngeten iki. Masyaallah. Mula niki pangapunten Mas. Nggih, Pak. Guyon kok penting. Bumbune tiang gesang. Nggih. Wong jenenge ngeten iki kepengin golek Lah, hiburan, ngomong ya, ning Pak. kepengin golek seneng. Nggih. Nggih. Mula Bapak Bupati dan jajarannya itu mengajak masyarakat lebih bahagia. Nggih. Insya Allah dengan kebahagiaan kepemimpinan Bapak Bupati ini akan selalu diberikan kepada masyarakat Kabupaten Blitar. Nggih, Mula leres, Mas. niki ambal warsa ingkang kaping Ambal warso 702. 702. Lah niki nek wong Jawa tak atik gathuk niki enten makna ingkang sae. Maknane 702, angkanya 702. Niki trah buku Jangka Jayabaya niki sampun gadah cerita. Piye to tembunge 702 niki kedadipun jlentrehaken. piye jlentre piye? Jlentreno Mas. Mas Kluthuk 702 702. Mas Kluthuk ingkang saged Pitu tegese apa? Masa aku ya. sampean. 702. Niki yen angkane 702 yen dijumlah 7 karo 2 jumlahe 9. Songo. 9 menika saka tembung so karo ngo, Pak. So menika saka tembung salat. Menungso urip ning alam donya aja lali nindakake salat manembah marang Gusti kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala utawa manembah marang Gusti miturut karo kapitayane dewi-dewi. Alhamdulillah nggih. Ngo menika ngongso. Dadi menungso kang urip ning alam donya aja duwe jiwa ngongso, tetep andhap asor alon-alon waton kelakon. Merga wis ginarise menungso kuwi wis digaris karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sing enek kuwi syukurana, sing urung tekan tenana, sing wis lunga kuwi lilakno. Nggih, kemarin menika adalah kenangan, sekarang adalah tumpuan dan besok adalah jawaban. Niki tembunge 9 Pak. 702 dijumlah 9. Jumbuh kalian ambal warsa negara kita ingkang kaping 81. 8 kali 1 dijumlah nggih 9. Tembunge 9 menika sing artine sampean sik. Sampean sik. Ku nek ra iso lagi aku. Aku lho, Mas. Sampean sik. Songo menika dari bahasa Indonesia menika 9. Ya. Sem menika saka tembung sempurna. Sudah sempurna Kabupaten Blitar dalam ulang tahun yang ke-702 menika. Nggih. Insya Allah pejabat akan dekat dengan masyarakat dan masyarakat akan melekat di hati pejabat. Bi menika bilanglah kejujuran. Tegese dadi pejabat yen iya ya ya yen ora ya ora. Aja sok rumangsa bisa ning bisa rumangsa. Lan menika lancar. Insya Allah kemajuan infrastruktur yang ada di Kabupaten Blitar kedepannya akan lancar dipimpin beliaunya Bapak Rianto dan Bapak Haji Begi. Alhamdulillah. Nika tembungipun 9 Mas. Tatas titis tetes lan terwaca. Ingkang dipun merti Bumi Pertiwi kaki danyang ning danyang Kabupaten Blitar. Aja disawang Blitaripun, gendhingipun nggih sampun wonten. Blitar kutha kang kawentar. Lah mula tembungipun Blitar. Itu ada 2 suku kata, mbli kalih tar. Kalau wau 9 dipun artekipun Mas kula. Sak menika Blitar. Blitar ya sapa iki? Saged. Mbli menika kalih tar. Nek diwaca Blitar, dibagi 2 suku kata, bli sama tar. Lah kedahipun ingkang ngartekaken Mas Kluthuk kaya. Aku lagi Ngartekaken panjenengan. Blitar. Blitar. Beli menika saka tembung dadi menungso dadi pejabat aja sampai keblinger. Oh, Tegese menapa? Program dari pemerintah pusat adanya BMG MBG adanya MBG BGN adanya Koperasi Merah Putih dadi pejabat aja sampai keblinger tegese harus transparan kejujuran jiwa untuk loyalitas untuk masyarakat. Oh, nggih. Tar menika saka tembung tar menika pintar. Warga masyarakat Kabupaten Blitar menika sudah pintar-pintar semuanya. Tegese menapa? Wong lek wis pinter, insyaallah Kabupaten Blitar ini akan menjadi kabupaten yang gemah ripah loh jinawi, ora bakal kekurangan sandang pangan tuwing papan. Menika sedaya gumantung saking pimpinanipun. Oh, ngeten. Sinten ingkang mranatani Kabupaten Blitar ingkang legahi nggih menika sosok pimpinan atau makripatipun.
oleh sinau syariat ning makrifate ya kudu disinaoni. Mergo ingkang lenggahi Bapak Riyanto minangka dados bupati. Menapa to tegesipun Bapak Riyanto menika Rianto 3 suku kata. Yang jelaskan sampean dulu, ayo. Aku nih. Iya sampean neh. Engko nek gak iso aku. Masa aku nih? Nggih sampean Pak Riyanto. Pak Pak Riyanto. Riyanto menika. Ha menika. Pak menika iki lho. Lah ya cacek ngono to. Ri menika rina wengi tansah ndedonga marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Muga-muga Kabupaten Blitar ki dadi kabupaten sing mulya lan tinata. Alhamdulillah, alhamdulillah. An menika antuk dadi pemimpin yen tresna karo warga masyarakat insyaallah bakal antuk kanugrahan saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amanah. To menika to kaya ngapa dimen Kabupaten Blitar ki menjadi barometer dadi contoh kabupaten-kabupaten seluruh Indonesia. Alhamdulillah. Ana pimpinan mesti ana wakile. Menawi panjenengan dalang wonten wingkingipun wonten cantrike. Menawi wonten ngibadah wonten jero masjid imam kalian makmume. Nika Pak Bupati nggih kalih wakile Bapak Wakil Bupati. Asmanipun Bapak Haji Beki. Apa to tembunge Beki? Nika B kalih Ki. Kene Mas, maju. Beki. Kowe mek ngono tok ya. Iya tak golekni dalan sik ngono. Kok nek gak iso lagi aku. Kowe ngono tok ya. Nggih. Oh ya akeh men bayar lah monggo. Loro. Bek menika. Bek menika wonten striker. Kuwi langgon tatanan bal-balan to nyuk-munyuk. Bek menika comeback, Pak. Comeback kembali. Kembali. Tegese kembali. Kembali setelah dipimpin Bapak Riyanto, Bapak Haji Beki, insya Allah akan kembali. Back to kembali kejayaan Kabupaten Blitar akan jaya-jaya selamanya. Iya Pak. Karena apa? Seseorang itu jangan melihat dari luarnya, tapi lihatlah dari dalam hatinya. Karena ada pepatah bahasa Inggris mengatakan, don't look from the outside, but from in the heart. Apa kuwi? Orang jangan melihat dari secara fisiknya, tapi lihatlah dari dalam hatinya ketulusan untuk memimpin menjadi pemimpin di Kabupaten Blitar ini. Loh, panganane bacem lho iso kaya ngene omane. Ki menika kitab suci, Pak. Loh. Kitab suci ingkang dipun waos, kitab suci ingkang dipun bikak. Menapa to? Dimen awake iki urip bisa mulya, bisa sempurna ya maos kitab suci ya kuwi Al-Qur'an. Loh, menika ingkang lenggahe wonten Bapak Kajari, Bapak Setiawan. Kene nek ra iso tak jelasne. Kak tak ning kene aku. Bapak Setiawan ngono. Semenika setya, Pak. Nggih. Setya kalih keadilan. Yo. Yen salah ya disalahne, yen bener ya dibenerne. Karena penyeimbang. Orang duwe diwa adikang adigung lan adiguna. Ti menika ngati-ngati, dadi kajari iki ya kudu ngati-ngati. Mergo nggone dhuwit iki ya kajari, Pak. Nggih. Sok kalau enek wong salah nyogok ditampa, kuwi nggone Pak Kajari. Tapi insyaallah Bapak Kajari Kabupaten Blitar beliau akan bersih dari korupsi. Alhamdulillah ini. Wan menika wani, yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Loh, Menika Pak Kajari, Pak Setiawan. loh. Wontenipun Bapak Kajari, Mas. Menika lak papanipun wonten lapangan to menika. Betul. Halaman to. Teng alun-alun. Ora kok ming Lapangan. krana papan panggonane nggon bawira, ning ana arti sing apik, Mas. Apa kuwi? Oh, halaman itu kan tempat yang luas. Nggih, bener. Tembunge halaman. Halaman. 3 suku kata. Lanjut Mas Luduk. Aku tak ning kene wae. Aku deh. Nggih, ngono. Ya. Ha menika harapan kedepannya Ya. setelah dipimpin Bapak Lima, Riyanto dan lima. Bapak Haji Beki, insyaallah Kabupaten Blitar akan menjadi kabupaten sing gemah ripah loh jinawi. Amin. Lamaran kerja akan diprioritaskan karena kedepannya akan mengurangi pengangguran yang ada di Kabupaten Blitar. Alhamdulillah. Ngan Halaman. Alah yo. Man, lek ngan ya halangan. Berarti M. Ngan menika saka tembung ngan. Kan ya apa? Ngan menika nganti besok tetep Kabupaten Blitar ini akan man menika nyaman. Man iki. Man menika nyaman, Pak. Insya Allah warga Kabupaten Blitar Nyaman. akan selalu diberi kenyamanan Amin. oleh pejabat-pejabat yang ada di Kabupaten Blitar. Alhamdulillah. Tepuk tangan kagem tukang son dalu niki. Oh, tukang son. Lah tanpa son awakmu iso njelaske ngene iki. Lho nyapura tukang son. Nih, nek awakmu lak wis akeh. Kula simpel, Mas. Piye, Sing piye? penting 3N. Apa wae? Nekani, nunggoni, nakoni.
Wis kuwi penting. Tambah en sitok. Apa kuwi? Nyangoni. Kowe yang Donga ngawur. penting, donga penting. Mboten, sing jelas nekani. Nekani. Apapun bentuknya pemimpin yang ana kegiatan masyarakat niku kedah rawuh. Ya, Nekani. Nek wis teko njur sing angka 2 engko nakoni. Kebutuhane masyarakat apa ditampung aspirasine njur engko koordinasi karo setap-setape bawane lanjut direalisasikan. Sing Dewi. ketelu. Nah, nekani, nakoni, nunggoni. Penting kuwi. Nggih, insyaallah pemimpin ki yen ikhlas nunggoni apa sing dadi gawene insyaallah pikantuk berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah niku niki. Menika Pak Rianto. Pak. Nggih. Anu yen mbok bilih wonten wedal Bapak anu Dipun aturi tindak nggih. Oh inggih no, Siap, pasti siap, no. Siap, siap. Cobi Mas, kula gaweke anu. Mungkang Mas, cobi mungkang Mas. Ben gagah leh jumeneng. Ya. Monggo, Bapak. Kita kasih aplaus untuk beliau, Bapak Bupati. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kula niku nderekke pake pun teng pundi-pundi Mas. Nggih, Nembe dalu niki kula saged nderek. Wah, jan kula tinggali mubeng mawon. Monggo, Pak. Monggo. Oh, Nggih, nggih. pun nderek. Yen saged nggih sak penontone Pak, mungkin semono utuh ngoten. set nggih Pak. Balik kalih. Alhamdulillah siap. Nekani, nakoni, nunggoni. Nggih, nakoni nunggoni Nunggoni, Nunggoni, nakoni, nakoni, Nekani. nekani nekani. nggih. nyangoni. Mboten. Mboten nek niku pun Pak Sampun mboten mboten. Ya, Mboten. terima kasih Mas Jok Klitik, Jok Lutuk. Dawuh, dawuh Bapak. Ya, malam hari ini tadi sudah disampaikan Ji. malam yang tentu rangkaian hari jadi Siap. Kabupaten Blitar ke-702 Manggih Raharjo Blitar Kuncoro. Coro. Amin. Rakyat Alhamdulillah. sejahtera, Blitar berjaya. Ya, Amin. Niki. semua kegiatan Nggih. kita kemas agar masyarakat bisa menikmati, ekonomi masyarakat juga bisa Maju. bergerak maju, termasuk angkringan kono kuwi. Nggih, Pak. Angkringan kono kuwi lho. Lah niku jare gadane sinten angkringan pojokan? Pak nyun pangapunten. Niku sing Laris nek ora tau kelingan karo sing kene. pangapunten Pak Bupati. Nyun pangabocoran mawon. Sing duwe dereng ngurus NPWP Pak. Ah, bayar pajak lho ya. Pak, ngapunten niku penghasilane mek cukup nggo mbayari karyawan tok. Tapi kula niku asline memang Janji lewat kono. Pak Kajari rawuh kok. kula niku mek Ya Pak Kajari tak tawani, Pak Kajari. nggih, Sampean kudu rono. nggih. Ngantek Waris itu. nun sewu, menawi Pak Kajari pejabat pemerintah daerah jenengan nganti mboten ngriku rugi, Pak. Sik to. Rugi piye Mas maksudmu ki? Rugi. Lah kok iso rugi bapake? Sing rugi aku. Dados ngeten gratis. Ora ana sing nukoni ngono ta? Nukoni. Alah, trayo sundukan dastrek kok. Iki awake dhewe ngomong basa Jawa Pak Kajari gur meneng. Oh iya dari Bali kok Pak. Oh. Bapak Kajari itu dari Bali, Bapak Setian. Pak Setiawan. Beli. Blitar gitu. Iya. Kowe iki ora resek-resek swasana Oh, lho. beli, nggih, Kok nggih. iso? Monggo Pak. Monggo Kula derek. kuak kangen jenengan lho, Pak. Wes seger Pak jenengan. Ah, lah. Kas kaki anyar lho, Pak, kas kaki ini. Iki tak Iki bos jotos. kabeh ya anyar. Ngawur. Bapak nyun pangapunten Mas Bapak nggih. Kula kepengker kepanggih Bapak dahar wonten ing Depot Ijo. Ngaten. Kula nggih pas mam ngriku kalian Bapak nu nggih dipun bayari. Nggih. Krana iling-iling nggih anake dhewe. Oh, ngoten. Kalau wingi kali Mas Luduk nggih ngoten. Nggih. Kepanggih ngoten nggih dibayari. Kepanggih maem Wis tap Duk ngono. tap gomek teng kene cicok. Nah, Bapak kita. Guyu wis lali aku. Kok kula critakno lho kok malah guyu. Guting niku. Crita niki. Bapak iki Jenengan Pas dahar cicok teng kene tap gomek iki kok. Ya, sambung cicok. gomek. Nah, dahar tap gomek kok dahar cicok. Kok dahar Kalih cicok. nganti kualik kula lho, Pak. Ora, karo iki lho. Lagi, jangan pas niki lho Mas Bambang. Bapak niku pas dahar tap gomek teng kene Nggih, cicok. Nggih. Kula pas maem to. Lho, Nggih. kluduk lho, nggih Pak. Wah, dan ya seneng tak gomek to, Pak.
Bapak itu pelanggan setia kok. Oh, kan dhisik. Cap gomek terus Pasar panggih mie ayam Solo nggih panggih. Nggih. Terus bakso bonek kepanggih. Sing ora tau nang cangkringan kono. Didhisiki Pak Bupati. Go, kok jak riko, go. Hei, edan. Nyapa mbok keret wong wis tutup itu lho. Ora tau ditangani belas lho. Lah sing nawani pripun? Jenengan lungasta teng napa niku Kabupaten. kabupaten Nggih. nggih to. Kelongi kula teri jadah balik akhire nika. Lah nyapa kok balik? Mambu jate. Balik nih. Jate mambu. Kowe iki yo gendeng kok iso ngawur wae. Niki lho, kehebatannya Pak Inget. Saestu. Nggih, nggih. Kula ali bapak nu nalika Saestu, semanten Mas. memang dirangkul tenan. Kula dek wingi ditangleti. Letik piye tanggapane? Alhamdulillah Pak nggih. Sok rame sok seben. Ceblok idik sak yuta. Teng riku teng terminal lama ngriko. Nggih. Panggih melih tenggene bapak pas sosialisasi. Nggih. Teng Lodaya. Le piye tanggapane? Nggih sok rame sok sepen Pak. Nyoh nggih anake karo bojone sak yuta. Nggih. Enten pertemuan niku enten ping 5, Pak. Kula duwe dik mang yuta totale. Nggih. Lah kok niki wajeng bidal di WA Pak Le, jolali lho engko bengi wayangan. Nggih. Nggih Pak, sing mang yuta dengi panjere lho ya. Oh nggih Pak aku. Tiba DP to, tiba DP to. Tiba DP to. Hei, Tiba DP. juata senan. Sing gowo aku. Tetapi mbone aku 2,5. Niku DP to, tiba DP to niku. Wes. Mare lek cethut dulur lanang loro iki awet enom aku. Masyaallah. Pak ciri khas panjenengan Pak. Nggih. Ciri khas panjenengan. Mesti jenengan Selindro. caping gunung. Caping gunung. Nggih napa mboten? Ya. Nggih to? Ngapal kula. Tapi kudu karo Loh, Nggih, pesindene Mas, Kan dicerekne. iya. Siap. moga-moga kali sinden. Ya Menawi iya sinden sing Bakoni. gede karo sing cilik kabeh wae. menawi badhe kali sinden Kabeh, menika. Kabeh kaya kabeh, ya. kabeh. Niki pesinden alit nggih caping gunung. Nduk kabeh, nduk kabeh. Ayo kabeh. Ah, Ini kene. masih lengkap. Wah, luar biasa ini kepala Oke. dinas Oh, semua iya. masih Alhamdulillah. ada. Pak Kadin, Pak Kadin. Di sana Pak Kajari ya. Jih, jih. Ada kepala pertanahan ada. Pertanahan nggih. Ya, dari BPR ada. Lengkap ini Jih, masih jih, jih. komplit. Alhamdulillah kula ndek wingi bar tumbas tanah teng kene. Nun sewu Pak. Kula bar tumbas tanah teng Gogo Desa ndek wingi. Nggih. Apa Telung- iya Mas? Ya, tolong ember nanti ya aku ndak tanah urus. Pak. Kowe iki jan goro-goro tanah niku kula eling bapak Pak anu Pak Bati. Niki kali kula niku lak Mas Adik. Nggih. Bapak nu sampun kapundhut tahun 2015. 2015 meling kula begitu kula buka angkringan to. Duk yen iso sawah mburi angkringan kuwi aja mbok dol. Bapak meling ngoten. Lah nyapa le? Tutuk lemah dhewe, dipake lemah bajah ngono lho, Sutajayan iki, Pak. Tak kira kene. Tak kirane wae bapakmu wae piye. Mulane meling kula. Ya moga-moga maju. Kene ngancen Pak Bupati kene. Kene Nduk. Monggo Pak. Samping gunung. Sik masih. Masih. Ben ditoto sik. Tak tonton sik bocah iki. Nggih, monggo Pak. Sing bonang kesergepan. Monggo. Kita suwi kita ya. Monggo. Ora ngono le hasrat iki lho kok. Monggo. Dah, Hasrat karo gamelan ki umum. Ben total dhisik lah. Ini saya memberi informasi kepada Pak Bupati Nggih. bahwasanya ini Nun Sewu ingkang menika 350 menika 500. Kok padane angkringamu. Lek nyelengi. Tak dudahi. Kok kono. Cara iki perapatan 511. Ki bodine. Cara iki Ya, kaya daerah Dalan Mudun rumah sakit kuwi ya. perapatan Gaprang. Hmm. Iki rene meneh. Sret. Perapatan ndi iki? Kanigoro. Kanigoro rono sret. Perapatan nggon jembatan kae Glondong. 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 Lah sing iki cilik iki tikungan. Lodaya. Sutojaya. Sutojaya. Nah, kene perapatan meneh, bablas. Ya. Bablas atau Wonotirto. Wonotirto. Wonotirto rono terus enek nggon bendungan kae. Serut. Nah, wi mula nek iki kok Gitu ya. nyapa to kok iso serut iki. Wonotirto iso serut. Wah, kulino sok anu nyuluh karo Pak Dejakon kowe. Ngono. Capek Kagem gunung. bawa mboten Pak? Bawa napa langsung, Pak? Bawa Bawa, Bawa, saya bawa. bawa. sampean sing bawa. Loh. Nggih, pesinden-pesinden iki mengke Mungkin, tunggal-tunggal ngaten Nggih. saged. Oh, kok saka Mbak Koris dhewe. Kori. Manut Kori Purworejo. Nggih. Sik ngapel le. Nduk, ngapel nduk. manut ya. Lah sing Purworejo sapa? Bah, jenengan niku sinten melih to Pak? Kaya apa kok gitu. Kaya jenengan niku yo nrutus tiba jenengan. Kok ndindi roh lho jenengan niku. Mari lho iki.
Wong kori senes ngriku ketoke. Ayo, sinten mleh niku jenengan, ayo. Kaya pegawai Dukcapil. Ya, Tapi ngono. Ya. sing apalne iki lho, Mas Kinan lho. Oh nggih, Mas Enang ngono. Nika kinang no sok murah kinang-kinang lho. Kori awak cawe dulu. Saben ngene rada maju pokoke. Nah, sing sing- bawa sing- maju, sing sing bawa. bawa. Nah, Nah. dadi ben ketok bedane. Lembeane saben bengi ora kok terus ngene to lho. Nah, Ya. dipirsani Pak Kajari, Pak Kadin bareng kok. Nah. Hop, Kori mundur ke belakang, ganti maju. Nur Aziza. Nur Maju lagi. Aziza. Aja, aja. Maju, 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 maju. Nur, Yen memacang. iki dulure Nur Kolis. Kuwi ngono dulure Nur MC. Ngawur ae, kowe ora ngerti. Sing bar karo awake dhewe iki mau lho. Sapa? Pak Nur Hadi matur nuwun Pak Nur. Cair. Yen madang. Ada peranan loh, ada pesanan loh. Yen memajang urung. Napa diobahne, Mas? Lah iya no. Iya, Kang. Aja pasif, Nduk. Sinden ki agresif ngono. Among karo Nah, jano. Eh, Lho, eh, lah eh, jarene eh. kan agresif. Pake ngawur. Bapak Pak iki, iki, Pak iki gak nunjuk. ora remen ngono Kowe iki kuwi. malah ngono. Lah piye to, Mas? Enek bapake kok nginang ngene iku dene ya Lah medhep. jare kon agresif. Enggak boleh ngono, ya langsung mlumah. Lho. Lho, apa neh kok iso langsung lumah. Langsung ngono tas tak uruk ngono. Nanti Ora. ngene iki langsung ngene biasa. Ampun to. Urung. Kurang saiki to. Jane sinden ki mau sangune apa ta? Janur kuning. Iya. Ganti. Yo, maju. Karmane bapak. Nah. Sama gini. Masa ya rambut jengkleng to Mas Kinan? Ora iki. Oh, halus-halus. Ora. Nek kuwi dijengkleng ora apa-apa sing. Ben- Mek jengkleng tok gak apa-apa ning kene ora bergerak Mas Kinang. Kula dijembeng. Lho, Mbaten. Saiki kok bahaya. Ngene iki lho, iso terlindas harkat martabat kaum wanita ini dari diri sendiri. Sinden api-api jengkleng kok diganti jembeng ki ya nyapo. Lah jenengan wau maturi Ya pancen penake ya trah dijembeng. Jangan yang guyu. Ya ngono Mas. Hei, sampean ki karo aku wae ora sama Pak Bupati. Lah ketoke malah lucu karo Bupati aku. Hei, lha saiki jok titik enek, jok luduk enek. Terus bapak terus sinten? Tuh, Sapa? iki lho. Jo Samar. Jo Samar piye? Tegese Jo Samar setelah beliaunya tuh memimpin Kabupaten Blitar Tetep jaya Bersinar. selamanya. sejahtera. Lho, Jo Samar. Jo Samar. Jo Samar. Jenengan derek gabungan trio Jo. Yo Jo. Jo Kritik, Jo Kluduk, Jo Samar. Lah kok Pak Kajari Jo nuntut. Wah, Jan. Iya, Dek. Kembang Asik. Lah ngeten iki lho. Penilaian Bapak kados pundi? Penilaian Bapak kados pundi? Nilai Mulai berapa? dari Pak Kori, Mbak Kori. Iki kono jenenge Pak Kolik. Ya wes terus. Pripun Pak? Pripun Pak? Ya wes. Pokoknya ini malam yang luar biasa. Betul. Alhamdulillah, ya. Bapak iki menikmati. Nah. Sampean Pak iki.
Pak wis pokoke seneng. Mas ndok regane mudhun barang wis ra mikir. Ndok mudun tapi kan harga telur itu Turun saat ini turun harga turun. Harga telur tuh di bawah harga manuk. Jadi gak aku. Syuting JTP aku. apa wacan yo regane manuk larang sih mbok. Ya dak. Bacita Ayo. Oi! Oi! Jas. Mbak Kori sampun, Mbak Asya sampun, Mbak Vita sampun. Mbak Christine sampun. Monggo. Ah niki Ananda. Titiwan sini monggo, jenengan, monggo Pak, monggo Pak. Jenengan no. Lan mosok mboten kangen Bapake jenengan. saged tok, bapake saged. Saged. Mboten saged, Pak. Mboten saged. Kok ngengkel aja jenengan. Piye to iki? Kok mati seneni? Kowe iki, hei, kamu itu apa-apa rekomendasinya dari bapak lo. Sing tanda tangan sing utus ya bapak kok iso Kok malah. biyen saged ngono kok muni ra iso jenengan iso nah mboten saged mboten. Mergo wis leren sak periode dadi lali kabeh. Syukur kowe ra, basa ra kowe. Ketoke curhat. Niki genduk ragil Oke, Pak. oke, oke. Dewi Jatmi. Oke, ndak apa-apa diloncati dulu. Ayo, Nduk. Niki roti Dea. Oh, niki nggih. Roti dia. Asmane Dea. Kula roti maksudnya. Salah, kula dia. Dia lah ya, urut Nggih. mereknya roti dia. Ya. Nggih. Pak Bambang ki roti U. Nyapa kok O? Ning lho ning bandara-bandara kan roti U. Oh, Mas. nggih, terkenal ngoten Terkenal. nggih. Lah lek Nek kowe tapi roti. endi tapi roti iki? Tak tekne pero tenan. Kowe tapi roti ra gelem. Panas. Hudan. Cine piye ajan cine kepiye ora sakit sakit dak Panas udan ngaling-aling Jih. gunung Mas CTP. JTP. Oh, JTP ta iki. JTP iki. Ora kaya biyen kaya CTP. Biyen enak. Iya. Kembang nongo kembang kamboja. Mugi Pak Riyanto panjang yo utwa. Yo painten klelekan klopo cekap semanten. Oh, yo painten ning Gragas, bukan kok Gragas. Kowe tak dawakne yo, Mbak. Tasik. Sak gongan melih Mbak Kori. Ya Mbak Bakri, Kori. bakri, bakri. Nadyan wadon sarwi Suara suling kumandang suara pos-posan Ditresnani rarumangsa. langsung dadekno Mas Enang.
Tepuk tangan untuk kita semua. Bupati. Ya, Sembah nuwun sanget. sami-sami Mas Wondene kula Klitik. sak kanca sampun tinimbalan pikantuk amanah nderek-nderek mengeti mangayu bagya anggenipun ambal warsa Kabupaten Blitar. Nggih, Sembah nuwun. sami-sami. Nggih, Saya sembah juga terima kasih pada penjenengan berdua dan Mas Bambang bersama Nggih. semua pengrawit Waranggono. Ya, tentunya malam hari ini kita menghibur masyarakat yang tentunya harapan kita masyarakat bisa menikmati tontonan wayang, tidak hanya jadi tontonan tapi tuntunan ya, luar biasa. Dan saya juga menyampaikan terima kasih tadi sudah disampaikan kepedulian kita pada saudara-saudara kita di Flores, NTT. Besok kita akan memberangkatkan bantuan-bantuan yang kita himpun untuk menuju ke sana. Dalam situasi yang sulit, harga telur turun, tapi mereka-mereka spontan, ya, kepeduliannya sangat luar biasa. Menurut laporan dari staf itu terkumpul 8,2 ton. Alhamdulillah. Ya, Tepuk itu. tangan untuk seluruh Ya. pengusaha-pengusaha peternak Kita telur. doakan Nggih. harga telur bisa Naik. Amin, amin. naik Nggih, sedikit nggih. tapi tidak memberatkan masyarakat. Amin, secara amin, umum. amin, Ya. amin. Nggih. Bapak Ya, sembah nuwun makasih. sanget, Sembah sembah nuwun, nuwun ya. sanget, sembah nuwun sanget. Sembah nuwun, Bapak. Mugi-mugi ndadosaken Nggih. ilmu dalu menika nggih, Oh, Mas. nggih. Nggih, nggih, Nggih. Bapak itu Pak napa nang itu Pak Pak Rianto anu Bapak nyambut Bapak nyambut. Pak Rianto sowi men. Ora kene. Wong Pak iki lebih paham kok karepmu ki. Nggih. Wis, sok. Matur Sembah nuwun. matur nuwun. Nggih. Bapak Pak Kajari, terima kasih Pak Kajari. Derakan sugeng tindak Pak Kajari. Sedaya dari jajaran kepemerintahan Kabupaten Blitar. Pak Kadin, Pak Kadin, Pak Kadin sembah nuwun. Yang jelas dari Forkopimkam juga terima kasih. Insya Allah beliau-beliau yang berkompeten malam hari ini akan membawa amanah untuk menuju Kabupaten Blitar lebih Pinangki Harjo, Blitar Kuncoro. Yuk, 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 yuk. Alhamdulillah. Oke. Nah, Mas, niki dalu niki konsepipun kedah kecakup Mas. nggih, piye? Dados 3L nika Nggih. lakon panjenengan Nggih. lucon wonten kula Nggih. kalian Mas kula lajeng lagonipun kanca-kanca presiden. Lah Apa menika meneh? Siap. pumpung wonten lare ingkang Nggih. tasih alih Timur, remen timur, dhateng nggih. kabudayaan Cek, Jawi. cek Mas Bambang. Nggih, iya Nduk, Kene jumeneng. nduk, kene nduk, kene nduk. Yo. Ben diparingi sulang lan kawruh karo Mak D Klitik Luthuk. Cek, cek. Jenengan takoni, Cek. jenengan dereng ngertos to piyai niki? Dereng-dereng. Wah niki mungkin jenengan mesti Ayo, cek, mbake cek. ngoten jebulane. Kalian Jenengan Mak Dik. dangu, Kene jenengan nduk karo dangu. Mak Dik Lidik karo Mak Dik Luthuk nduk. Nggih. Ngomari Bocah lek ngono. pinter dandan nggih antisipasi suasana nggih penangkal petir barang sing macam ya. Ini bukan penangkal petir. Iki bocah iki lak bapake karo ibu iki lak pegawe medis. Oh, iya, iya, iya. Kula jagane nek mripatmu lara belen karek nyulek ning matamu iki. Lah kuwi lara teko mata bosok iki lho iki. Oh no. Asmane sapa Cahayu? Kula Galis Ragil. Sinten? Galis Ragil. Oh berarti anak ragil jenengan ya. Nggih. Soalnya nganek mbakmu kebrojolan berarti anak ragil susulan itu berarti. Jenengan Orang takon, gawe ono. Asmane oh putrane sapa? putrane sapa Cahayu? Kula putrane Pak Dalang Gondo Supono. Loh, Gleng. Tuk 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 tuk. Patuh, badar sajri wujud. Badar sajri wujud. putrane sapa Cahayu? Pak Dalang Gondo Supono. Pak Dalang Koyo-koyo ora. Pak sapa to kuwi? Piye ta kuwi? Tak kira ki putrane lho, langsung santaki tak kira Lho paham. iki lho iki mikir karo mlaku sapa to Pak? Pak Dalang Supono kok ora ngerti lho. Putrane Pak Degreng lho jenengan. Nggih, Lora. Adike Niken. Iya. Sing dalem ning Srengat. Masyaallah. Ki lho, ki lho. Adike Niken yo adik Ulan to. Nggih. Masyaallah. Wulan kuwi ya mantane kuwi.
Tani matamu. Sithik kancaku. Kancaku pendang dangdut. Kono arep ngaturke apa Cahyu? Saiki dadi rabi karo kancaku dulurku. Ngaturke apa, Nduk? Ngaturke apa, Nduk? Karo Keluarga Jemi, seni berarti nggih. Nggih, no. Keluarga seni nggih. Ibuke beliaunya adalah Dadak lulusan ngeten. isi Surakarta. Jadi tongkat estafetnya itu berjalan. Nggih. Nalika semanten Mas Degleng atau Pak D Degleng, Nggih. niku sing ngancani nyambut gawe bapak kula sing dagel. Nggih. Pak Jolega. Njur sakniki Pak Degleng gerah, sakniki pensiun, putranipun ingkang nerusaken. Nyambut damel. Terus bapak kula kapundhut sing neruske nggih kula. Nggih. Gak nyusul ta kowe? Kowe mesti arep ndagel arep bejo kowe. Aku rasa kowe aku. Ngawur. Nduk, Wae ngagem bawa muga-muga apa, Nduk? Bapak ndang sehat ya, Nduk ya. Nggih. Ndang sehat, Lagune Bapak, apa nggih. Cahyu? Lagune apa, Nduk? Sesideman. Apik jajal. Ya. Sakmene kok wis rasa sideman. Kalau gending bebas Iya, iya. gending. Jajal, gending. Bawa langsung ya. Oh, langsung. Oh langsung Nduk, iya ya ra Tapi, apa-apa. Dajjal. Durasi yo Nduk. Pipi ya soal iki. Ya. Saged Nduk. Bisa iso. Jajal. Ngarepe piye Nduk sesideman iki piye? Jajal. Ngarepe tok jajal, tak jajal. Pengen ngrungokne suaramu lho saya. Bocah sakmene iki Sama diterus sapa? Diterus sapa mau? Ibu. Ibumu. Ibumu asmane sapa? Bu, ada. Bu Sulis. Bu Sulis niku kalih kula nggih pun plek, Pak. Nggih, guru SMP 2. Guru SMP 2 Ludoyo. nggih. Anak kula, punan kula nggih teng SMP loro ngriku. sekolah to. Parkir. Panjenengan keluarga wae katidak. Ra kena diselaki kok kuwi. Ngono, layakno Jajal. anake modele kok pentil saiki. Ngawur kayak tubles ya, Pak. Jajal ngarepe dak. Depannya aja, Bapak biar pirsa coba. Ah. Nih. Luwe becik patenan timbang pepisahan lan dia Kang Sulistyo. Tepuk tangan wis jan. Larase ora numpang kok. Masyaallah. Anu Nduk, ben ketok nges sing gender munggah pisan. Genges ngono lho, dadi ketok kaya apa cokekan ngono kae. Kaya wong barang ngono. Wong kok mesti rancang. Ya wis, langsung lagu ya. Nggih. Ya. Tapi Diaturke, Bu, Dahayu. coba ngaturke Bapak Bupati. Bupati, nggih. Kunjuk dateng. Rono lho kok iso rene iki. Jane si cilik nerudus sih ya. Jan. Ngatur ki Bapak. Tapi yang serengat nggih sampean nggih. Sampean dalem ning serengat ta? Jati lengger. Lah ya serengat aja lengger. Nggih. Kelas pinten sampean? 6. SD ndi? Beda 1. Bendo 1. Pak. Murid bendo 1. Mohon Prestasi. beasiswa, Pak. Kowe iki lho pangkatmu apa kok iso ngokon beasiswa iki lho. Pangkatmu ki apa? Pegawai Pemda paham ta? Kok iso Pak beasiswa iki kok iso. Maksud iki anu lek oleh didem ya Nduk, yakin. Blantekne to. Nduk, ayo satu kata biar agak apa? Iya. Ada bekal coba Bapak Bupati. Pak Rianto ya, Bapak. Ayo tak derek dari belakang ayo. Bapak Bupati, Bapak Bupati kula kula ngaturaken ngaturaken sugeng ambal warsa wonten ing tlatah kabupaten Blitar mugi-mugi sedaya. Wah, kowenye kaya ngene iki. Sik cuwilik kowenye. Sing ngenyih iki lambemu lho. Nek mau Bocah kelahiran Senen Pon ngono kuwi. Lairane Senen Pon. Senin Pon, iki lahirmu mbiyen kan Minggu Ahad to. Minggu ki yo akad kok mincre lambemu iso. Yo, ayo semangat sik to ben ngaturke Bapak. Gending menika ngaturaken kagem Bapak ya. Gending sisik-ban menika ya ya. gending sesedeman menika Kula aturaken kula aturaken dumateng Bapak Bupati Bupati Bapak Bapak Haji Rianto. Haji Rianto. Mugi-mugi Mugi-mugi renan ing penggalih. Renan ing penggalih. Reno. Reno ing penggalih. Reno ing penggalih. Ihi. Ayo. Wong itu kudu mayu. Ayo. Ihi. Ayo gak apa-apa, biar Gak mau. biar- Apa? Bagus kok itu. Iki wong bagus. itu. Oh iya, Ihi. biar kelihatan. Ihi. Ihi. Nendok. Ihi. Ihi. Terus kalau lambene iso dicokot. Au. Anu Nduk, Iya. lambe ngeser dicokot tak sangoni 50 bar widokno ning kono lho, Nduk.
Bocah api-api wetane kok. Ben ketok bae mini. Ayo kowe lambe dhuwur dicokal jajal. Oh, belum-belum. Malah kayak beruk. Ya sesideman monggo. Duwe
Bapake dalang, ibune ya nyinden, ya guru seni. Mbak Yuni ya sinden, wis alhamdulillah. Mbak Yuni ya sinden kondang. Wulan ya apik. Nggih. Janes. Muga-muga suksesmu sampean iso nyusul suksesnya Mbak Yumu ya Cahyu ya. Amin. Alhamdulillah. Sepenting sekolah tetap semangat, Ilmu budaya ya. tetap digali, Ya. seni tetap ditingkatkan. Prestasi kok nduk kuwi. Sekolah sakniki lak dasare sok prestasi napa, Mas? Ya no. Dilihat dari prestasinya. Lan menika wau nun sewu. Makasih ya, Nduk. Ya, ya. Makasih nggih. Menika wau kula niku lan Piye-piye. jiwa transparan harus ditanamkan. Oh iya. Kejujuran, keadilan itu penting. bener. Menika wau sangu saking Bapak, Nggih. saking Pak Bupati menika sangu menika Nggih. yo sareng adik iki nyambut ge bareng. Nggih, nggih. Lane kula dum niki, Pak. Oke, Nggih. siap. Dadi nun Ya, sewu. duduk sama rendah, Berdiri berdiri sama sama tinggi. tinggi. Senasib serumpun sepenanggungan. Kuwi enek apike. Sinden, Ngono. musisi. Posisi ya itu ya. Ya ono kabeh oleh. Oh nyambut ge kabeh kok ya. Wah, alhamdulillah. Fakir kabeh musisine. Kang Son, amit. Ini ki mengalir kok barokah Pak Bupati mengalir. Amin, amin. Yogo. Wah, alhamdulillah. Yogo. Sampean. Tukang son rambut itu. Wis sampean. Terus Nun saya Mas Bambang, menika mboten teges ngenyek tapi nggih ben adil ngoten. Wonten. kesuksesan bersama dan Nggih. guyub bersama. Penting. Aku nunut iki sing 100 kan paringno ibuke kono lho. Sekejap nun sewu. Iya, Ros. Loh, lah ku ndi? Wih iki ekno berarti. Iki nek Iki berarti Ngene, tas ngene, do. ngene, ngene. Ya, lho lah Mas Bambang pundi? Mas Bambang. Oh iya. Ora adil ngono kuwi aja sampe enek sing ora keduman lho. Lah aku ndi mbok gowone. Ngene. Gon iki. Lho lah sampean. Iki. Ngeten mawon sing anu Pak kurang 100 tok. Gek lakon apa to Mas? Mas. 100 sing nyuwun pake ayo ngisi-ngisini to kowe. Guyon. Genepi Pak 100 niku saru. Wes. Ngene. Nggih. Iki mergo acarane lak ya ngene iki. Iki sing cilik-cilik iki nyole. Nah, sing ning ngarep delok Iki wayang. bocah cilik ini sini. Delok wayang. Coba sini sama sini. Ngadeg. Sama sini. Ngadeg. Sini. Ah. Kena mic duk. Kene. Iki. Ki bapake ning ndi ya wis. Takonono sik. Nah, Takonono. Yang bagus le, coba ayo. Bilang terima kasih sama Pak Bupati. Matur nuwun Bapak Bupati, ayo coba. Terima kasih Pak Bupati. Terima kasih Pak Bupati. Pak Rianto. Pak Rianto, mudah-mudahan panjang umur, amanah, barokah. Lihatnya sana orang delok makde kok iso. Amanah, barokah. Menika kula tampi Pak Bupati. Saya Loh, Oh, bocah iki ya beli saiki. ya wis ngono wae le barokah le wis ngono tok. Iki seneng Mas. Bocah sak meten iki gelem nunggoni wayang nganti Jos. jam meten. Nggih. Ini berarti jiwa budayanya sudah ada. Nggih. Ngono makasih ya le. Oh lengkap lu topimu tuh. Sialuk topi. Ngono. Niki anu Mas, sok ngaos nderekke pengaosan kula nggih sok sering ngerti niki. Nggih, siap. Sik sitok. Iki no sing cedhek wayang iki no. Cacil iki. Wis wae anggere cacil cedhek wayang. Kene le. Kowe iki ndelok TV. Ayo kene. Woi, bocah iki ra roh dhuwit karo bapake ra dikenalne dhuwit. Goleke sing anu sing tuwek dhewe nyo. Tuwek dhewe. Ngaturke sing tuwek dhewe. Kae lho sing lenggak kono. Nom. Ngene ben adil. Ah, sik bakul kuwi ndeloki. Wes ngono. Dhuwit 100 iki pokoke entuke pop mie pira didumke sing cah cilik-cilik. 1.000 tok, 1.000 tok. 100.000 niki. Ayo, sing amanah lho. Nek perlu dirugekne mimu. Ben karo sedekah. Ngono ae kono didumke wis alhamdulillah. Nggih. Jas. Ya, Kono Bang. ndin lancane sindene. Oke, lanjut. Jas. Yo, langsung loro-loro iki. Mbak Asisah karo Mbak Dea. Yo. Sikat.
iki sik nom-nom kabeh. Nggih. Sesuai karo kekinian lagune Negara Angin. Sikat. Coba. Mas Yuli. Coba Yuli. Dadi sing biahe sepuh kecakup, Nggih. lare nem-neman nggih kecakup. Nggih, kecakup. Niki kanca-kanca seniman nggih kathah sing rawuh. Nggih, sinten mawon Mas? Wah, mboten saged kula sebut setunggal. Oh nggih. Ya nek bodho ngerti ya ndang gentenan dhewe kena to cacah. Ndang nyekel. Nggih, menika kula aturaken dhateng pepunden kula Nggih, nggih. panjenenganipun Bapak Sumaji anggota DPR Kabupaten Blitar. Nggih. Menika nggih dalang, Nggih, nggih. Mas. Pak Sumaji menika nggih dalang. Oh, gitu nggih siap. Kula kita nek Pak Sumaji Dewan nggih. Oh nggih. Kula niku ndek kenalan Pak Sumadi Kaset tapi teng Kediri. Pak Sumadi. Dalangipun melih nggih menika Pak Indro Winarso, menika Indro. nggih dalang. Mas Anggo. Wes pokoke dalang kabeh lah niki pokoke. Mas Ambro. Iya, Nduk. Oh iya. Coba, Nduk. Segoro angin. Oke. Negara. Undak saya. Ya Mas. Saya tak Awakmu tunggu. nyanyi negara angin sing loro iki Maksudnya nek niku lho Mas, Oh, musik iki musik urung ketok. Mas. Lah masa ya arepe tak tabu lambe. Kan ya gak mungkin. Lek mbok tabu lambe jenenge kacong. Apa kuwi? Kaset congor berarti. Mbok tabu lambe yo kono engko ya. Lah dadi kan orang ditak. Iso sih yo megelne. Ayo. Ayo Mas. Saben wanagara angin. Matur nuwun loro-lorone sik prawan kabeh. Alhamdulillah. Seneng nggih, seneng ning kalih tetep nderek prihatin nggih, Mas. Oh nggih. Mugi-mugi pengusaha-pengusaha telur Nggih. insyaallah yang kemarin sudah dipun sendingkan kepada pemerintah pusat mangke insyaallah wonten tindak lanjut yang lebih positif. Nggih niku dawuh Bapak Bupati bahwasanya moga-moga harga telur itu naik Nggih. tapi tidak membebani masyarakat. Betul. Kalau wingi dawuh tenggene Gus Idam niku lak dari Dinas Pertanian Pak Bupati. Tindak ngriko mengusulkan bahwa ada bantuan dari pusat itu jagung, Mas. Nggih. Terus hari-hari ini bantuan dari pusat itu jagung. Ngoten jagung nggih tasik dereng mencakup dari keseluruhan para pembudidaya telur. Oh, ngaten. Ning insyaallah nanti akan diperjuangkan telur akan kembali harganya stabil kembali. Amin. Amin. Ngoten. Kula ini nek perkara ndok, Mas. Kelingan Mas kula niki. Piye. Riyen niku nggih dodolan ndok. Ndok apa kuwi? Kirim ndok pitik Ndok kirim pitik. teng Jakarta tumpakne pickup. Hmm. Delalah teng dalan niku anu, Mas. Tiba Mas, kepleset. Kepleset. Nggih lan Modal awal niku. modal Akhirnya awal. kula Pak. bangkrut, Nggih. sampai pecah kabeh, kula akhirnya kembali ke modal lebih kecil lagi, kula nggo teng Jakarta niku nggo contoh sak etre, Pak. Terus Numpak sepur, kula dipecah kula dekep, Pak. Ah. Di pangku terus. Kula kan? pangku terus mergo Nggih. kula dipecah mergo modalnya mung karo niku. Iya. Kula dekep lah kok duki stasiun Gambir niku netes, Pak. Terus akhirnya kula cat bisa dadi dodol pitik warna-warni. Kowe iki wis mesti lemu glece lho, Bos. Kira Pasing berikut wonten ini. medal nggih. Nggih. Siap, Ini. siap. Ayo Mbak Diva. Kene. Mas. Ya. Coba Mas. Kote. Larasi pelok wae Mas, pelok Mas. Ngene. Pelok Mas. Belok, Mas. Ya, kene Mbak. Nah, pun ngoten tak paham nggih niku ngoten. Ya mek taun iki pelok tok. Ora gawe apa-apa kok. Ah wis blunus kene Wis wae ngadeg, penak kok. wis ngadeg iki lho. Ngono. Pak Bupati menika salah satu SDM kita masih muda menika juara nasional 3 untuk lomba pesinden. Tepuk tangan, tepuk tangan. Hebat. SMA kelas 3 Bapak. Nggih. Nggih, Kelas menika asmanipun Mbak Diva EN Setyaningsih. Boten. Sapa asmamu sapa? Diva Dwirianti. Dalam di Nglekok. Ngelegok juara telu Sinden nasional. nasional. SMA di Dok? SMA Negeri 2 Blitar. Beasiswa, Pak. Kok pangan beasiswa. Oh, wis lulus ngono kowe. Ngawur wae. Ya Maksudnya beasiswa iki tak jalani beasiswa anakku, Pak. Anakku. ya sing penting ki tetep anu kuwi lho. Apa ki jenenge berprinsip pokoke. Prinsip. Putrane jenengan nggih prestasi toh? Alhamdulillah. Prestasi nduk. Deingi Iki ning Polsek Anigoro kok dina iki wisan. ya. Sama Deingi Pak Kapolsek. Pak Kapolsek, deingi nyopet kecekel tadi.
Enggak lah, enggak. Ini mek guyon. Cuman anak saya itu lebih ke paskibraka, Nduk. Oh, nggih. Kemarin setelah menjadi paskibraka, saya kan warga kota, Mas. Setelah menjadi paskibraka di Kota Blitar itu langsung diangkat polisi, Pak. Oh, mergo Kok anu ya. cepet men. Anu prestasi Prestasi apik, nih, prestasi nggih. apik. Jadi paskibraka kayak langsung diangkat polisi. Mergo apik. Oh, Mergo- iki kaya prajurit tenan. Lah nyapa buka apik? Lah mergo gerak Ja- jalane apik. Terus mergo semaput kuwi lho. Semaput terus diangkat polisi terus digone ngene ambulan ngene. lho. Oh, berarti anakmu titele wis PNS kuwi. Apa kuwi? Lah diangkat PNS kok. Dewe diangkat polisi kok Lah iya, PNS. polisi lah ya PNS kok. Polisi ki ora apa ya. lho. Nduk, lagu ini kawitaning Sinawang. Oh polisi. Gak kok kono ya. Tuh. Kleru ele ku kok kono ya. Iki marahe Aku nek saya bengi anu. Saya- Bukuku ndledek. Nduk ya. Ya. Nggih. Tembangnya apa, Nduk? Kawitaning Sinawang. Kawitaning Sinawang. Nggih, pundutanipun kanca-kanca saking Ludaya. Taunipun kanca-kanca sing omah budaya. Nggih. Sarta wereste. Leres. Yuk. Ya. Ya, diaturke ya. Kawitaning Oh, Sinawang. gamelan ya. Ya. Musik. Lah yo maune arep digawe gamelan sesuk. Rencana ini kan bergerak gamelan. Rencana. Cuman Kolaborasi. caranya yoga ini jarang ngelumpuk ya toh. Akhirnya musik ngono lho. Aku gede kok yogamu. Yogamu ya anu Mas, overload iki. Sing ndang sapa jenenge mau? Kinang. Kinang. Kinang niku gede wong tuwek tahun 7 diubeng-ubene ning kene kae. Nggih kinang kae. Kinang. Ya. Iki lho botahe Saker manunggalnya Indonesia.